Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke kos. Enggak ya Pak Kos. Terah lesu ya Kos, lesu ya. Lihat kayak terah king lho kok. Opening aluan po yo. Yo gak apa-apa. Enggak bar kokono ya Jos. Bar kokono wong. Iki ceritane pindah rene iki. Kandang boyo. Mbok isone apa? Mbok ngene apa engko? Gurame jadi. Apa brambut tok ki ae ben akeh. Rambut tok. Ya ora apa-apa. Ndak munggah kok iso malah ning kono. Huy. Ngejeni nggo kursi menak. Kursi. Engko iso munggah ora gak sak munggah engko ya. Lah nyapa aku munggah? Video nang kene. Engko Kan video nang kene. engko anu tugel-tugel atake. Nak video tenanan sing ngene tok ae. Gak sahuyak, ngetotna aku. Lah ngetotna aku ya udah. Cai piye to? Ya piye terus ngono. Anune andong nang kok. Aku liwat lewat duk. Apa? Bro. Dewi apa to? Karep ngoni anu, boyo. Kon ngomong apa kuwi? Lah iya meneng ya sentuk langsung. Lah aku ki ngomong apa? Kok iso? Wong ki terasa aprol yo meneng ae. Yo ora apa-apa. Iso. Sapron branjang apa ini? Bramjang dhek enek karo kamera. Iso banyu udan lho, Tong. Kowe iki mlebu lho, Tong. Gen penak lek menawa, Tong. Kan kok tok iki anu, sawu. Pakan dik. Lah iwake ndi wis enek porong kuwi? Iki arep Mut arti ngoni iwak apa lho, Tong? anu. Apa jenis? Sepat. Wong iwak sepate kok mbok ingu nggo apa lho. Ingu ya sing iwak enak, iso dibakar ngono kae to. Malah iki bener apa sepat iki. Sopo sing arep nyolong ning kene ya ora enek mau arep nyolong. Paling ya aku nek ra dilawuh tak jikuk, tak goreng. Pas kok iki. Hah? Pas kok. Gak anu wis geser ini. Ambune dek gak enak ah. Yo gak enak. Tipet anu kuwi ya, apa jenenge tipet lele kuwi apa piye to ambune ndak enak. Nak olah manyar kan enak. Diadek. Bakul to. Dianya apa? Udan ya ben ra waya udan kok. Kejuwe tanganku nggo cek ngene iki. Ya to. Keju nggo cek ngene iki aku. Kan dadi kameramen yo capek oh. Iki sampai piro iki kok? Loh, Beh sesuwi. ora kok. Lah grembeng kira ade lho. Gremeng apa? Aku ya bingung kok.
kaya saprol wae ngerti ning Jombang kae wong iya bingung kok jarene. Ngene iki arep ngomong apa ya bingung jarene. Dacara gendeng kok. Apa jenenge dhewe kan gendeng. Iki ya ora gendeng wong telu kok. Ben apa tak kuwi dikae brambut ngono kuwi? Ben gak anu. Ben empuk wae. Ben go kasur. Ya kowe turun kono empuk lho tong rasah nganggo kasur iwake. Dari orang ini mlebu ta, Cos? Ya suwek to kowe engko nek ditek-teki suwek. Ini mlebu. Suwek engko. Ini mlebu kok nang ngene, dek. Ya, ini kurang medun. Ini. Tidak kurang rene. Enggak. Jajal di jeber kabeh sih. Lah wong urunge dijeber kok. Jane nek sing gocek isih kene lho. Ini kurang gede anu ini. Itu dipendem ben iso klempet iki. Ya ta. Kurang ini. Hah? Itu. Iki dilempetno sik. Di tali. Kulo rapi apa lho? Ora nek taline dhewe ya. Pi mosok jardingoni lele neh. Apa? Bandeng. Kok iso bandeng ki lho, bandeng ini tambak tong, ora ning ngono kuwi. Anu, matahari. Gelem. Kalau ning tanpa akar kelapane ro gawe. Ya. Ki ana oyot anu gedang gelem. Yo oyot gedang gelem. Iso ditawani oyot gedang lho. Reni ngoten arep kero. Wong arep apa jenenge turu ning kono lho nek bengi. Ini toh ojo bubur. Jadi ini. Iki jek suwi apa piye, Tang? Wih, Beh, lah kameramene keju iki lho. Kolam pancing melok mancing neh ora? Heeh. Sik bingokno sik. Kok ge anu mancing neh kok? Heh? Ya jeru, Rena ta ben ro? Ora. tik kok seroki. Ora disoteng ki. Gede to. Isine akeh lho kuwi. Iya toh. Matahari ki gak doyan to, Mbak? Enak lho yo nan malahan. Wong-wong seneng. Yo ora kayak ketan iki tepung beras kok. Lah wong-wong njaluk ngono kuwi ya. Ki murah wis, ada 12.000 nek sing ke 15.000. Ya karano gak. Enek cah anu mikire. Sopo? Iwak jerene. Mutasi iwak ya to. Gak roh iki. Ya kan mang jerene biar 2.000 tuku gat kok. Ora enak. Nah karano gak gelem. Karo apa? Ya, Panganan. ya kelapa iki rada atos kok.
Jajan jeneng akar kelapa kok so. Mbok kira akar kelapa tenan. Buah apa gede dhewe jenenge? Iki wis 10 luwih tong. Ben no, malah beneran. Nyata tong. Nyapa dipindahin. Ndang wis apa neh iki? Tong. Iki lho tong. Stop deh. Piye to iki? Ndi to delok. Akeh men tong. Iki lho kameramenku buyuh budrek wae wisan. Wis budrek wis kameramene. Ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.